Dalan liya kaangge déning Siti Komaria Turmudi. Pamaos geguritan Atmasari Nurhayati. Ing papan kang amba tuwa alang-alang garing, ana pangrasa aneh kang sumusup ing kalbu nalika nyawang mripat kuwi. Landhep nanging krasa adem. Dak coba nata ati, nyoba mbusek kabeh pangrasa kang angridu ati. Nanging ketek jantung sansaya cepet. Ana kringet anyep wiwit nelesi palarapan. Brabak abang awak gemeter. Ora sronto tangan iki ngrayang-ngrayang dodo. Krasa panas lan sesek. Sajak angel ambekan. Aduh Gusti, kudu nyoba nguasani kahanan rikala panyawang tempuk maneh. Ana rasa kang aneh kang sumusup. Mula kanthi cepet enggal oncat saka papan kuwi.